Ya ini lagi ngumbahi keplok jan. Beh. Lagi ngerti wong ning kene apa ora ta jane? Yalain sepurane yain. Lah klambi ket mau kok ya. Mikiri kancane gini nih. Kancane ngene iki yo teles ngono ki caramu iki. Amit jelek ya. Ya salah ngene wong neng kene lho. Kok iso ngebone baju neng kene malah. Jan. Nyiprat ki. 1, 2, 3. Ya ket mau ngumbahi kok ora rampung-rampung toh. Hehehe. Masih kabeh 1, 2, 3. Ya kowe ngomong he ngono. Sik tangan tak nang guyune. Ping pindho nih cipratan ya. Oh, prak. 1, 2, 3. Ket mau uprek ra rampung-rampung ngumbahi. Telesan iki jan jan. Hehehe. Allah iki jane ngerti apa ora? Kancane yo ning kene iki. Nih, kancane yo dipikir no. Ya lah iki aku cek ngumbahi lho lek. Lah gak ngono carane nyipratin nih teles ki. Iki lho aku terus. Makane to lek minggir ana lek iki no tempate wong ngumbahi. Piye to nih? Amit ya lek. Loh, Ora mbok grujukne sisan. oh, iya grujuk pisan mau katembere. Nah, ngono. Yo kayak mau. Banyak